saora-orane nyekel duit ning kene dusun namanya rajek iso dimasak niku. Rajeke tiang dusun kan kena dimasak. Bisa rajek napa mboten? Rajek niku gapura. Gapura ngarep omah niku cara mriki napa nggih? What? Trisek. Triseke wong dusun sing kena dimasak mergo triseke wong dusun niku godhong cendal, godhong telo, godhong cipang. Sing kena dimasak. Lah sining kutha ora bingung ora mumet luar biasa. Hari ini lapangan kerja masyaallah sempit, persaingan ekonomi ketat. Ana dadi bakul kopi laris kabeh nandur kopi modele ngono kuwi. Pas lagi 2012 Temanggung ngepor hebat-hebate bakone luar biasa. Ora tuku Avanza minimal Innova. Rata-rata Fortuner Pajeroan. Nah sekarang hari ini Bu, zaman akhir nih nyambut gawe susah sampai cuaca mawon tidak mendukung hari ini. Ingat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mudhofir ingkang tansah kawula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ki Sukamto ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula catung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Tening Wanabaya ingkang boten waget kula sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira raos nakti kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangamban-pangambating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Tening. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kasdi selaku Kepala Desa Tening, saha satunggawanipun Bapak Sadis, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua DPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Tening, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Sarian dan seluruh keluarga besar Dusun Mergosari. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitiane. Niki semangatnya luar biasa. Ibu-ibu yang di bawah tiang listrik ngapunten. Assalamualaikum. Nggih, kok badhe tanglet niku tiang listrik tiang pundi? Tiang mriki ngapunten ibu-ibu ingkang sami wonten ngandhap tiang listrik, monggo saged pinarak lenggah wonten mriki niki monggo. Ketimbang jumeneng pemeriku ketebian menawi saged monggo Mbak Garfa saged kali ibu-ibu ingkang sami jumeneng kula nyuwun bantuan Mbak Garfa supados saged lenggah pinarak sakmangke monggo menyesuaikan. Monggo pinarak wonten mriki pareng-pareng niki. Saged sebelah kanan jamaah niki nggih tesi kathah lokasi ingkang sekejo. Sumangga kalian pun asta klosone mboten nonton kloso nggih sandale kagem klosonan.
Mangga alhamdulillah kali pinara kami mewakili panitia warga masyarakat Dusun Mergosari nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah amargi panitia sudah berusaha semaksimal mungkin damel panggenan ingkang sekeca tapi niki panci pengajiane niki ning gone gunung dados manjat ora mudhun dados ngapunten ingkang kathah monggo pinarak mriki Bu monggo Mbak Garfa matur nuwun sanget dipun arahaken dasane ibu saged pinarak wonten mriki sebelah kanan jaman niki nggih sebelah pinggir tembok nggih wonten wonten lokasi mugi-mugi ikhlase panjenengan rawuh wonten menika majelis andadosaken tambahi semangat pengasan dalu menika amin Allahumma. Panitia warga Dusun Mergosari sedaya ingkang nderek berkontribusi mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia jamaah warga masyarakat Dusun Mergosari tansah dipun tetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane kaperingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama boten sepe dumateng ranting rifaiyah wonten ing tlatah Tening keluarga besar muslimat Fatayat GP Ansor rencang-rencang Banser rencang Garfa Gada Fatayat Ibni PPNU lan sedaya kelembagaan saking rifaiyah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng jamaah Maulid Simtudura ingkang kula banggaken lan sedaya ingkang derek ambiyantu pengawasan dinten menika sound system jos napa niki namine sound system dalam adela adeta nggih mboten niki siniki sanes niku hadrohnya rebanane sound system napa ade audio sound system luar biasa orang dadak ngedem wis metu suarane dhewe niki Mas lightingnya sampai kameramennya saking apa niki channel YouTube sing wingi tenggene jeragan Zoom Art Audio shooting salah ya salah sithik ora masalah saking Zoom Art shooting lan sedaya keluarga besar para agniat dermawan donatur mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur dipun paringi usaha ingkang lancar barokah pun paringi soleh-solehah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg imane sing jejeg sing lenggang glasa sing padha ahli ibadah sing lagi sakit ilang sakite sing meriang ilang meriange sing wudunen ilang wudune sing lara mata ilang larane dipun paringi sehat walafiah dipun paringi firah semangat ibadah min Allahumma. Sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing prawan-prawan muga-muga ndang enggal rabi sing joko-joko ndang pikantuk istri sing duda rondo enggal uli ganti sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki enggal lunga haji Allahumma. Para bapak haji bu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'an saat temene menungsa niki makhluk sing senenge ngeluh diparingi panas ngersula diparingi udan nggih ngersula giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek sembarangan banget menungsa padahal panas bentar jawah kabeh nikmate Gusti. Kula wau mangkat mriki radi ngersulane niku batin delok kanan kiri kok kopi kabeh delok sebelah kiri jurang sebelah kanan ya tebing kula batin iki Mergosari tekan kono wong apa ora peteng dedet ora ono lampu babar blas lho tekan kene kula nggih mandan deg-degan niki sak menten kathahe piyayi wong tak delok wau kanan kiri ora ana omah bareng mlebet mriki kula dugi wonten ing Mergosari kok sak menten kathahe piyayi jajal aku tak takon jenengan metune saka ngendi
Saka bolongan. Waduh nih, nek saka bolongan Masya Allah iki sing diwastani oleh Kanjeng Nabi dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana, tapi nek masalah ibadah karo Allah niku istimewa. Wayahe sare, wayahe kerja, wayahe meme kopi, wayahe panen yo panen, ning wayahe salat dora lali niki sing diwastani dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana. Ono pengajian mangkat, derek rifaiyah, derek muslimat, derek fatayat. Ono acara kepungan selamatan yo mangkat, sampai ono warok yo nonton, dangdutan yo ning ngarep dhewe. Laras niku. Ning wayah ibadah semangatnya luar biasa niki acarane sak dusun loh. Tapi sing rawuh niki luar biasa, semangatnya juga top. Tepuk tangan dulu dong buat warga Margasari. Mergo apa merga? Nggih nek Cilacap ora ana merga. Margasari. Kyai Mergosari niki ngawontenaken pengajian kepingin belajar dadi wong apik. Wong apik dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah. Wong apik niku adalah alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi, susah seneng tetap dadi wong bersedekah, sempit lapang tetap dadi wong sing berinfak. Dadi wong apik niku adalah seneng tulung kali sak padaning menungso, niku apik monggo Gusti. Nek cuaca asrep kabut ngeten niki biasane nek dalu ngaos teng Mergosari mandhap jam pinten kiyaine? Dalem ya sing manusiawi. Duwen jenengan sing bayari kaya sekarepe dhewe. Kula minggat gasik jam 09.00 langkung 7 menit, berarti mangke mandhape jam pinten? Jam 12. Ya Allah, jam 12 bengi. Berarti ngajine 3 jam setengah. Oh, jeble wong gunung geragas ya. Lho ya kok ngaji 3 jam setengah. Wonten teng mriki kiai ceramah 3 jam setengah. Kathah. Contohnya sinten? Mumpuni. Nyong ceramah 3 jam setengah. Ya Allah ki ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Bareng kula manjat dugi panggung mriki tak waos niki banner teng wingking pengajian dalam rangka Maulid Nabi. Padahal bulan Rabiul Awal wis entek. Niki bakda mulut Rabiul Akhir kok kenapa Mergosari tesih muludan? Bukan karena nunggu-nunggu mumpuni, bukan karena memang masyarakat ingkang males-malesan buludan gemboten, tapi ternyata sing jenenge cinta kalih Kanjeng Nabi niku mboten pandang waktu. Mula sing diwastani iklan rumiyin. Alhamdulillah ya Allah, nikmat banget dadi mumpuni, ora njaluk ya diparingi. Aku ya ora njaluk niki lho nggih Bu nggih. Tapi niki namanya ngormati tamu. Kula dugi mriki nderek sowan senajan cilik ya tamu Masya Allah. Kok warni-warni sangat wedangi Masya Allah siji loro. Masya Allah sak kelompok lapane. Tur nuwun sik guling kok durung dino malah tumplek. Matur nuwun ada kopi hitam. Ya iya nggon juragan kopi. Alhamdulillah matur nuwun. Niki kopi susu sak teh Masya Allah. Matur nuwun Ibu. Niki kula ken ceramah napa ken dodol wedang kula?
niki sampai mejane mboten amot saking kate wedang 1 2 3 4 5 6 masyaallah. Grup hati dereng. Lho sak kate ngeten kok dereng. Kopine jenengan beningan. Nggih vokalis ya kudu beningan kaya radiator ngono kuwi. Nek kopi niki kan ben ngajene nganti jam 12 kan kudu tahan melek nggih Bu nggih. Jenengan ya wedange sak antene dadak ngresula barangan niki kopine rebanane niki nyuwun tambahan wedang kopi pancen ya model celamitan ngono ki ya. Derek niki grup rebana dari mana? Oh, saking kecamatan sebelah. Wah, pengajian ini kira rebana mau naturalisasi. Niki alhamdulillah matur nuwun ngiringi kula sampai jam 12 bengi mangke. Ngaten nggih Bu nggih. Yen jenengan teng mriki jam 12 kula tak mulih sik ngoten niku maksude. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Muludan niku ora mesti tenggene Rabiul Awal karena ternyata cinta kalih Kanjeng Nabi mboten namung teng Rabiul Awal. Sampai hari ini saja kula panjenengan sedaya ya mas diba ya maca sholawat niki dalam rangka meningkatkan mahabbah. Napa niku mahabbah? Mahabbah niku cinta yang penuh dengan pamrih. Mahabbah niku cinta kata pengharapan. Geniku cintane kita kali Kanjeng Nabi kan nonton pamrih. Mergo cinta kali Kanjeng Nabi jebule karo ngarep-arep disyafaati Allahumma. Tapi benten kali cintanya mawaddah. Mawaddah niku adalah cinta tanpa rasa pamrih. Contohnya suami istri saling cinta niku namanya mawaddah. Cinta yang tanpa rasa pamrih. Mula pengantin anyar entut mambune nanas. Soale napa cintane tanpa rasa pamrih wong aku wis pernah ngicipi. Malam pertama rasane pating kerembut deg-degan mules wetenge kepengin ngentut. Tapi tak pikir masa pengantin anyar malah entut-entutan. Akhirnya entute tak kimput malah ra kena diajak kompromi, malah entute monet dawa tit. Ning bojoku kok njawab, "Nangise." Terbukti mawadah niku cinta tanpa rasa pamrih sampai entut mawon mambune nanas. Ning ya aja penganten lawas, penganten bodol-bodolan penganten. Penganten lawas Mbak Putri kok teng kamar ngentut tit. Mbak Kakung jawab, lebar mangan batang ngopo. Lha ya benten cintane mawaddah pengantin anyar karo pengantin lawas. Pengantin anyar kok ning jero kamar kesandung karpet. Sing kesandung karpet sing istri, sing kaget sing kakung. Aduh Dek, sing sakit pundine? Wong sing sakit jempole sing delus-delus bokonge. Beda karo pengantin lawas mangkat ngaji kesandung blabat. Bareng kesandung Mbak Kakung jawab matane. Beda mawadahnya. Mula mawadahnya pengantin anyar niku tanpa rasa pamrih sampai entut mambune nanas. Maka hari ini jenengan wayah lebar Isya niku paling enak goreng rolade karo pijet-pijetan karo nonton TV gitu Bu. Lah kok nggo ngopo jenengan asrep-asrep jaketan do rawuh teng mriki? Niki kan karena mahabbah kali Kanjeng Nabi, cinta ngarep-arep syafaate Kanjeng. Sebab karena kula jenengan hari ini zaman akhir ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi umate Kanjeng Nabi sing slamet niku pun bejo. Kula pundhut pangandikane Allah yarham almafulah Mbah Kyai Khudori Tegalrejo Magelang. Pilih ternyata zaman akhir kados niki ora usah kepingin muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong slamet kuwi bejo. Tanggane arep umahe lantai 12 ya terserah. Arep gelange selengen nganti tekan kelek ya monggo. Duwe mobil truk nganti Alphard ya boleh.
Sing penting zaman akhir kados niki cukup dadi wong sing selamat kuwi bejo. Wong sing selamat niku pripun? Duwe suami ora usah dituntut gantenge supaya kaya lurah Mergosari ki ora usah. Pak Lurah rawuh napa mboten niki Pak Lurah? Rawuh. Abu Lurah. Lurah. Oh ya Allah. Kok wau jenengan mboten ngenalaken teng kula? Aku dadi ra kepenak. Maaf nggih Bu Lurah nun sewu. Bapak tindak rawuh. Nggih, wonten pundi Pak Lurah nyelesep? Kok ana Lurah nyelesep ya ora pantes meneh Lurah nyelesep. Teng mingking Pak Lurah. Nggih wonten mriku, pokoke teng mriku lah. Teng ngandhap tiang listrik. Ambot. Jenengan duwe suami ora usah dituntut bengkoke ben ombok kaya lurah Kasdi kira usah. Duwe suami ki cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wedok ora plak-plek lan kersa labul halal, labul halal. Labul ngilmi ngarep dhewe banter salah. Dados hari ini Bu, duwe suami kok ganteng sithik nyakel duit alah metu ngomah malah tukmis. Ndek bojo lanang ganteng tapi sini mung ning pos kamling kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, lepet telesan kotor. Ganteng-ganteng badannya sehat akale kuat mikir kok mau ngarep-arep BLT karo PKH. Ora sampe keprok sampean. Nek aku lagi nyinggung wong lanang-lanang, lu maaf yo jenengan ki mas-mas sing durung rabi utawi bapak-bapak ora usah ndek cita-cita kepengin ndek bojo kaya mumpuni, ora usah. Justru ndek bojo kaya mumpuni urung mesti gelem diajar rekoso kaya wong wedok ning gone Mergosari. Tak delok wong wedok Mergosari kaya kayane, si gelem ngarit, si gelem ramban. Leres niku tepuk tangan kanggo wong wadon Mergosari kok. Soale mau aku salaman karo muslimat rifaiyah kene iki mak sretet kaya salaman karo parut kok. Ya direwangi wong wedok ya matun ya tandur nggih Bu nggih. Sampai ning omah saking kepingine ngrewangi wong lanang nyambut gawe, dipilalai jualan makanan lewat HP, dodol skincare lewat HP, tak jual baju muslimat lewat HP, saking kepingine bantu ekonomine wong lanang. Betul Bu? Lho wong lanang wis direwangi wong wedok sing modele luar biasa Wonder Woman niki. Luna Maya lewat. Soale nopo cantike piyayi tenggene kecamatan Wonoboyo sampai ngrewangi wong lanang nyambut ning wong wadon kersa nyambut gawe ya aja wong lanang ngendel-ngendelke wong wedok. Timu wong wedok gelem ramban, gelem ngarit, sing lanang mung kelalar, keleler, dina-dina mijeti setan gepeng. Ketoke kerja jebule sine judi slot opera bengkersen de wong lanang model ngono. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Kula niki padha-padha wedoke, kula wong wedok jenengan nggih piyayi estri, piyayi putri niki masyaallah zaman akhir kados niki. Nek wong wedok ora iso melu ngrewangi wong lanang, alah keluarga niku ketinggalan karo sing lintune. Soalnya maaf ngapunten, bukan kita niki iri sama tetangga. Kalau suami saja ngapunten ingkang kathah seneng madak-madake bojone dhewe karo bojo sing liyane, ya maaf. Kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Nggih Bu nggih. Kalau istri tetangga cantik, ya istri sendiri dong dimodalin. Nggih Bu nggih. Dina-dina wong wedok wis kesel ngrewangi wong lanang ngalas. Sekali-kali wong wedok diajak maring salon, nggih Bu nggih. Udu salon audio sound system Mas Adek, bukan. Udu salon sound system niku jenenge sound horeng.
gawa maring salon kecantikan. Sekali-kali wong wedok Wonoboyo diajak kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Ya iya kaya mobil nek tahunan ra diservis mengsol. Padha karo wong wedok anake 7 kok dadi wong kabeh ora ana sing dadi cempe. Babaran manak 7 ora mengsol kudu diservis. Mula wong wedok sak hebat-hebate wong wedok, aku ya wong wedok, tapi Bu, kita bekerja dapat izin dari suami, dari ridho suami kita boleh untuk cari duit. Maaf ya, duit yang kita dapat ternyata itu bukan termasuk nafkah. Nafkah niku ya keringete wong lanang. Nafkah niku ya ikhtiar kerjane wong lanang niku nafkah. Dadi jenengan ndek bojo lanang kok cilik ireng metekel. Wis cilik ireng metekel rumati mawon Bu. Suwe-suwe mlocok-mlocok. Dadi wong lanang walaupun ra ganteng cilik ireng metekel kok kerja nyambut gawe niku kehormatan, kebanggaane wong lanang niku kerja golek duit, golek nafkah. Lah wong wedok kok didapatkan izin dari suami untuk bekerja, hasil yang kita dapat bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Isor saka listrik manggut-manggut tapi karo batin. Ya Allah mumpuni. Berarti selama ini aku golek duitnya gue tuku beras dipangan saklaku dudu nafkah, dudu Yusartina. Ketika Anda dapat duit karena kerja wong wedok podo-podo dadi buruh, dadi kuli, yang kita dapat gue bayar listrik umpama, ternyata itu bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Sia-sia dong, ora Yusartina. Justru ini keuntungan bagi kita. Kalau wong wedok kerja dapat hasil itu bukan nafkah tapi sedekah, berarti keuntungan bagi kita. Artinya duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Kita tepuk tangan sih apa-apa. Kok ngakali nang arep dhewe ora pahaman. Tak ulang ya. Siapa sing muni? Kok ngakali? Baru pertama kali ini ya aku ceramah dikirane ngakali jamaah. Ya Allah, niki melecehkan mantu kiai sampean. Lho kuwi ngono kuwi wong lanang angger terpocok ngono kuwi senenge ngaran-ngarani orang sing ora-ora jare aku ki ngakali sampean. Perlu dijelasno ki rungokno ya Kang Sarmin. Tak ulang. Wong lanang, Pak, walaupun sedina kerja mung oleh hasil 80.000, tapi kok bersih halal ora lali salat, 80.000 niku justru ono berkah rizkine nafkah seorang istri. Dilalaya cukup mawon. Tapi ono wong wedok walaupun kerja hasilnya lebih besar ketimbang suaminya, nggo nyukupi keluarga rasane kurang mawon. Grungsang. Sebab apa? Itu bukan nafkah. Jadi akhirnya rasanya kurang terus. Tapi ini ono wong lanang walaupun sedina 80.000 tapi kok orang lali sholat, orang lali zikir, tanggung jawab duitnya halal bersih. 80.000 niku dilalah sing wedok ya pinter lek nguterke. Dilalah sile yo berkah sing akhirnya suamine semangat kerja mergo wong wedok podo ikhlase sing lanang tanggung jawab golek nafkah. Mula wong wedok walaupun kerja hasilnya lebih banyak, kaya contoh niki jenengan nek meriksa niku nek teng panggung ketok gagah. Soale napa wong wedok ceramah nyekel mik kari nampani amplop. Penak mboten? Penak sing nyawang.
tanglet kali Mbak Garwane wau pagi kula teng Gedung Pemuda Kabupaten Temanggung sontene teng Telaga Mulya saking Telaga Mulya namung istirahat langsung mangkat wonten mriki dinten seperti itu kula mangkat isuk bali sok penak sing nyawang jenengan orang lakoni nek niki contoh nggih wau salaman kok ya salaman niku mesti kabeh kebagian ning nyerobot niku sing akhire kadang dagingnya tangane kula kecuwil karo kukune jenengan ki mau kula kepingin salaman kali jenengan tapi mas tatum sesuai kemampuan keadaan dados nek kirane ora nyandak ya ora usah mawi digrawel-grawel aku kadang niku nek kecakar ibu-ibu aku batin ki sajane muslimat apa trio macan sakjane mula ki garwane jenengan Pak nek arep mangkat ngaji tulung ya Pak kukune padha ketok isik ben ora grawel-grawel barangan ning nyun pangapunten ketoke ya nun sewu maaf rata-rata mubalik niku kan kagung bapak-bapak sehingga wong wedok kadang arep salaman ya senajan batal wudu niku mboten dosa gampang wudu meneh tapi nggih ngapunten sangat biasane wong wedok ya ngertos tata krama adab sehingga akhirnya ketika ono pembicara wedok niki lek salaman niki over mula niku ana sing diwastani cara basa Cilacap overstimulus iki basa Cilacap overstimulus niku artine kakean dimek kakean didemok-demok wong ibu-ibu salaman karo jiwit kok ya lah jajal wong pira kuwi minimal wong 20 lek salaman ping telung panggung sak dina durung nek jamahe kathah lah niki jenengan mriksani ketoke gampang Bu ning untuk ceramah gagah ngene iki dikira ki aku ngomong ora mikir dikira mau ngasal ceplos ora Kang Sarmin wong ngakali barangan nggih sik nih nambah mulai ngaji wis kepancing emosi aku karo bakul kopi guyonan Pak kula nggih ngaji wong seneng guyonan ketika diguyoni ya aja gampang emosi saderenge kula ngaos lanjut malih niki kula nampi titipan amanah saking panitia dene Masjid Baitul Makmun menika saweg dipun renovasi dadi masjidnya sebelah pundi Ibu mereka tok aku ya ora ngerti mereka ki lor kidul wetan apa kulon kilen mriki oh jenjenje masjidnya pundi mereka niko ki kaya karo tanggane dhewe masjidnya ngendi ngono tok ya aku ora paham wingking dalem niki oke masjidnya saweg direnovasi ngapunten ingkang kathah Bu menawi panjenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas napa mboten ikhlas menawi ikhlas napa nggih sangu arta Masya Allah disanguni bapake napa sangu dhewe kuwi Pak wong wadon padha sangu dhewe jenengan piye ta kudune disangoni malah kuali jenengan sing disangoni karo wong wedok ya Allah memang nggih ngaten penguasa muka bumi ngaten niku Pak pancen iya dijaluk kabeh ya Allah nganti ora nasi nggo kudut barang Masya Allah wajahnya sampai pucet-pucet ngene iki ya Allah Bu sing sabar ya Pak moga-moga keluargane sing adem ayem tentrem rezekine sing barokah Allahumma menawi jenengan sangwarta kula nggih disangoni karo bojoku aku nek mangkat ngaji niku mesti disangoni karo bojoku dengan perasaan ya supaya lek sedekah niku bareng-bareng duit sing ning omah diberkahi karo sedekah masyarakat wonten mriki sehingga bojone kula nek arep mangkat ngucap ngene ayang embet yo karep-karep bojo-bojoku kok ayang embet iki tak sangoni salene pengajian mesti ana sedekahan moso mumpuni kok ora melu sedekah kok tersiar kabar mantune Kyai Usman Ridho ki jarkoni iso ngajar iso nglakoni dadi sampean kudu sedekah panitia berarti pun siap kotak intake
Sampun siap, sampun. Menawi sampun setunggal kotak infak minggah teng panggung rumiyin mriki akan saya mulai dari mumpuni. Ngapunten ingkang kathah. Yang bertugas siapa mengidarkan kotak infak? Jenengan. Bintang kakean temandang kok. Wis njlegrak grup ning kono bae. Monggo-monggo Pak Banser dibantu non sewu nyon tulung utawi pemuda. Ya aja ngarang sampean ki. Monggo-monggo saged satu kotak infak naik teng panggung mriki akan saya mulai dari mumpuni. Kenapa harus dimulai dari mumpuni? Karena nunggu kotak infak. Jenengan melu persiapan merogoh dompet. Sampun. Sing ora ngastot dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Monggo-monggo dirokung dompete gede-gede ngono ku ya mestine isine akeh sesuai karo tase nggih. Nak buluran nggih melu sedekah buluran gelange kanan kiri ya alhamdulillah. Masya Allah ki pirang leker mawon niki ya Allah malah laline sekeong-keong barangan lah malah niki double barang ya Allah. Monggo-monggo persiapan Bu saya harap sodakonya niku mastatotum sesuai kemampuan. Sing kirane sugih wene sodako ya umume wong sugih ngujuraken kopi pengin nembe kredit cekupi. Alhamdulillah ya tuku peceki anyar ya mosok gelange mawon selengen nganti tekan kelek ali-aline sekeong-keong sekedap kalunge dawane tekan mudel kok sedekah 2000 kan isin karo mudel 2000 disolasi meneh ya duit tetep duit muni nih tapi mas tatok sesuai kemampuan. Monggo artane pun dipundhut pilihlah duit sing paling sae. Duit saya dudu abang, dudu biru, dudu hijau. Duit saya niku sesuai kemampuan. Artane pun dicepeng, diangkat ke atas duitnya. Lumayan 5.000 10 alhamdulillah. Kowe aja jujul. 10.000 5.000 pun diangkat ke atas. Tempelaken teng lapi. Boten kangge dikunyah, tapi dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sing duwe penyakit niki penyakite diangkat karo Allah. Sakite kula ndadosaken sehat, lan sakite kula ndadosaken berkah syafaat. Kula sakeluargi sehat wal afiat, anake kula saleh salehah, rezekine lancar, duwite halal. Keluargane kula enteng lakoni ibadah, seneng lakoni salat, iso ngamalke salat, diguyub rukuni tangga tetalih, cemplungaken artone. Ngaten nggih Bu. Wis pokoke hajate panjenengan mangke ketika artone panjenengan ditasarufaken kangge renovasi masjid ngantos dugi tekane dina kiamat, masjid pun derek ndonga karo panjenengan. Donga menika adalah sesuai dengan hajat panjenengan yang dipanjatkan malam hari ini. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo kotak infake saged kali diiterke, monggo kali dipun sholawati sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'in amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'in amin. Sareng la ilaha illallah al-malikul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'in amin. La ilaha illallah al-malikul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'in amin. Lakon nganggo tindak haji aja lali
cukup kaping siji maslahat tangga aja nganti lali lamun mampu tindak haji aja lali sing pinakahi tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga aja nganti lali irma la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi la ilaha illallah al-malikul rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni ihram wukuf tawakal sa'i tahallul wukuf rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dipaleni la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi la ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah kotak infaknya tetap berjalan. Lanyun tangapunten ingkang kathah sing tengajeng salon rati kaget niki ngapunten walaupun bukan son hurik niki masya Allah teng dodo pating kerembut nanti maaf sak kopok-kopok ya podo geter kabeh. Bayangke ya ini bukan son hurik saja. Ini kan paling ngontenaken acara event ngeten niki kadang ya setahun sepisan nggih Bu nggih. Lah son hurik niku kok nanti mlaku salone ning gone kampung-kampung sampai gang-gang mula pantes kaca jendela pecah. Gendenge dua ambrol kabeh. Lho niki tanggalne monake niki nderek gempa bumi kok ganggane. Tangga niki undak-undakan niki wau bayangke son hurik sing tenggene Jawa Timur pantes mawon 25% warga Jawa Timur niku sami rutin cek THT telinga hidung tenggorokan jobol kabeh. Lho niki sing tengajeng salon berbeken dadane tapi luar biasa lho niki sound sisteme ade audio sound system mugi-mugi tambah laris berkah lancar usahane dipun paringi manfaat maslahat barokah amin Allahumma. Rebanane Mbak Ipah disawer dhisik mergo niki rebanane saking tretep naturalisasi nggih sami-sami walaupun lamun matur nuwun ora apa-apa. Dalam jenengan alah niki wingi kula niku derek nyawer karo Zumart Shooting ditolak kula wingi teng Jeragan niku kula nyawer karo sound system karo shootingane sanes jenengan iki kayane langsung dipecat wingi. Ora piyambake niku rasane gak enak mboten sekeco disawer sampai sak bansere wingi tak sawer nggih tapi niki nun sewu mergo rebanane celamitan ya dadi ora tak sawer mergo dicelamiti. Guyonan pangapunten niku kangge sedekah sesarengan kersane tambah semangat apa malih jenengan nggih nderek melantunkan sholawat saya harap akhlake panjenengan sak dinten-dintene yo nderek apa sing didereki karo panjenengan nggih niku Kanjeng Nabi kersane lek maca sholawat nambah istiqomah mahabbah Allahumma
kanthi sedekah panjenengan dinten menika dipun tasarrufaken kangge Masjid Baitul Ma'mun menika kangge renovasi fa insyaallah in ahsantum li anfusikum wong nandur sae mesti bakal panen sing sae Allahumma. Bu, hari ini panjang sedekah arupi yatra duit arto mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten bentuke arto malih tapi digantos alih Gusti Allah bentuke badane sehat walafiat, usahane lancar, karirnya bagus, keluarganya adem ayem tentrem, putra-putri manut-manut, diguyub rukuni tangga tetali niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik. Tiang istri itu tidak ada sifat menafkahi tapi dinafkahi. Contoh tenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro karena ternyata kekayaannya Sayyidah Khadijah saderenge nikah niku 2/3 kota Mekah. Sugih-sugih wong wedok niku Sayyidah Khadijah. Dan ternyata wekdal lagi cemerlang-cemerlange lek kerja nyambut gawe hasil Sayyidah Khadijah niku ternyata punya status janda 2 kali, guys. Tapi beliau bukan janda sembarang janda. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Karena pertama, Sayyidah Khadijah walaupun janda 2 kali tapi bukan dari janda perceraian, tapi dari janda ditinggal sedok muati kaya pitik mati. Ya Allah, jebule piyayi-piyayi Wanabaya niku di samping geragas yo kasar-kasar ya. Kelasnya Sayyidah Khadijah kok diarani jare garwane mati. Ya Allah, kompleknya Kang Sarmin dan kawan-kawan iki. Ketara niki saking wajah jenengan niki biasa sapa ning pos kamling. Sing nyekeli kartu remi karo ceki, sing delet-delet monine teplek kuwi kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Teplek cingit. Bapak embat apa? Kiai dilawan. Kiai kudu pinter cerita ya Allah. Sayyidah Khadijah niku ditinggal sedok bukan dari perceraian. Mula niku ngapunten menawi janda ditinggal sedok niku disebut janda terhormat. Ning ono syarate janda terhormat sing kepripun sampai-sampai teng kitab hadis salah satu riwayat saking At-Tirmidzi Nabi niku pernah ngendikaken sesuk ketika aku masuk swarga pas dibuka lawange swarga nembe buka sithik tiba-tiba ada yang nyeruntul. What is a nyeruntul? Nyeruntul is a nerobos. What is a nerobos? Nerobos is apa cara kene? Blobos. Cara kene? Blobos. Blobos. Nek cara nggen Cilacap nyeruntul. Terus ketika Kanjeng Nabi buka lawange swarga nambe dibuka sithik ada yang nyeruntul. Siapa yang nyeruntul? Seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasare kaya parutan kelopo, ya kuwi kalau naik motor riping kanan beloke kiri. Tapi bukan sembarang ibu rumah tangga. Dia adalah seorang perempuan yang ditinggal wafat oleh suaminya dan memutuskan untuk tidak nikah lagi, khusus cari nafkah kanggo anak-anak yatimnya. Dia berhak masuk swarga dengan cara nyeruntul. Keren apa keren? Keren apa keren? Keren, tapi kan rondo.
Ning non sewu ngapunten niki khusus rondo ditinggal sedo tidak nikah malih. Nek nikah malih yang ngene mlebet swarga kudu ngantri kaya sing liyane. Soalnya nek nikah malih berarti pertanggungjawaban istri niku wis nderek karo suami yang baru. Atau kalau nikahnya itu cerai pegatan ya ora iso mlebet swargane nyeruntul, tetep ngantri. Soalnya napa nek janda kok dari perceraian berarti kan mantan suami tetap wajib ngasih nafkah ke anak-anak kandungnya. Terus mboten saged mlebete nyeruntul. Sing iso nyeruntul adalah rondo ditinggal sedo gak nikah malih. Ibu-ibu batin ya Allah, kapan bojoku mati? Yo aja donga iso nyeruntul ya aja didongake ngono, justru didongake ya Allah suamiku sing sehat walafiat, rezekine sing halal, nyambut gawene kepenak, kerjane ora kepincut bokonge bojone tangga. Ono didongake. Ternyata Sayyidah Khadijah janda terhormat karena yang pertama janda ditinggal sedo, yang kedua janda sugih, janda kaya raya. Karena ternyata Sayyidah Khadijah adalah saudagar atau bakul. Mesin diesel apa kae? Oh alah, bocah podo dolanan perang-perangan. Walah ya Allah, kok iso muni ning ngono kuwi aku nembe krungu. Nggih niki daleme warga masyarakat mriki jebule jan tingkatan kabeh niki nggih. Adik-adik nang sewu kloson ngatos-atos, mungkin ada orang dewasa salah satunya tenginggil karena niki jebule ternyata dalem ingkang dereng dados nginggil tesi pating sladang pating cromok wesine sak piturute. Bengi niki wayahe adik-adik kula ngatos-atos. Alhamdulillah hari ini anak-anak kita sing padha diajak ngaos, diajak ngaji, mudah-mudahan dados lare kang soleh-solehah, lare kang qurrata ayun, lare kang saged nyelametaken tiyang sepun donya akhiratipun. Amin Allahumma. Sayyidah Khadijah niku janda sugih pinter golek duit sehingga wakeh sing ngantri Pak kepingin do rabi karo Sayyidah Khadijah. Tapi enggak kemudian Sayyidah Khadijah kata sing ngantri jurut dados tinggi hati niku mboten. Justru Sayyidah Khadijah malah kata sing ngantri kepingin rabi garwa Sayyidah Khadijah. Justru Sayyidah Khadijah memperdalam ilmu dengan cara mengkhatamkan 3 kitab sekaligus, kitab Zabur, Taurat, Injil, khotamaken bolak-balik sampai Sayyidah Khadijah berdoa, Allahumma zawwijni bin nabiyyikal karim. Ya Allah, kula niki pun rondo ping kalih. Nek pancen kula dikersakaken kon rabi meneh, maka Allahumma zawwijni bin nabiyyikal karim, nikahkanlah saya dengan seorang nabi yang mulia. Kriterianya enggak main-main. Kepingine nikah niku karo nabi, ora kepingin karo wong lanang mergosari ora pingin. Umpamane sing model-model Kang Sarmin begini nih karena beda negara. Jebule Sayyidah Khadijah nek kepingin nikah meleh kepingine karo piyai kakung ingkang nabi, mau nabine ora mung nabi tok, ana buntute bin nabiyyikal karim, dengan nabi yang mulia. Sehingga bareng kepanggih kali Kanjeng Nabi, Sayyidah Khadijah langsung jatuh cinta. Ning jenengan jangan kemudian duwe pikiran nek Sayyidah Khadijah sing wedok rin sing cinta berarti lek menyatakan cinta karo Kanjeng Nabi aku padamu ora. Sayyidah Khadijah nganggo politik dengan cara ngutus keluargine tindak dalam Kanjeng Nabi, menyampaikan apa yang jadi maksud tujuan Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah sing akhirnya keluarga Kanjeng Nabi menerima dan Kanjeng Nabi pun mantep ingin menghibah melamar Sayyidah Khadijah, langsung disiapkan mahar yang fantastis. Maharnya adalah berupa niki kata keterangan riwayat, tapi salah satunya ingkang dipun gawe mahar kalian Kanjeng Nabi nggih menghibah ngelamar Sayyidah Khadijah niku dengan 200 gram emas dan 40 ekor unta. Durung sing liyane
cobi nek dirupiahkan hari ini 200 gram niku duwite piro? 40 unta. Mageren sapi sing apik neger niku minimal rego 50. Lah unta niku luwih larang ketimbang sapi mawon 40. Mula sak saene mahar adalah yang didapat dari jerih payah keringat calon pengantin kakung. Walaupun mahar niku ya boleh-boleh saja dimodali oleh keluarga, saudara ataupun bapak, ibu ataupun kakaknya. Yang penting mahar menika memang dipersiapkan untuk mulyake karo pengantin wedok. Kaya itu Nabi Adam alaihissalam ketika dikeluarkan oleh Allah dan Siti Hawa wonten inggene swarga menika, ternyata Nabi Adam tenggene bumi pisah kali Siti Hawa. Bareng pisah jebule Nabi Adam niki nglampahi taubat. Yang taubatnya Nabi Adam niku 40 tahun nyuwun pengampunan gara-garane mangan buah khuldi tenggene swarga. Sing akhire menika Nabi Adam setelah 40 tahun ditampi taubatnya oleh Gusti Allah sehingga dipertemukan malih kali Siti Hawa. Bareng kembanggi malih kali Siti Hawa, Nabi Adam mikir, ya Allah, ketemu meneh karo wong wedok iki. Aku kemutan biyen ning swarga gawe dosa bareng mangan khuldi bareng. Kene ketemu meneh wong aku wis tobat 40 tahun kok masa dosa meneh. Piye carane ben aku ndemok iki wong wedok dadi halal? Sing akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mandhap ting bumi supaya maringi modal mahar kangge menghalalkan Siti Hawa untuk Nabi Adam dengan cara maharnya adalah berupa sholawat yang hari ini kita kenal namanya sholawat Jibril. Ning jebule bukan sholawat Jibril niku sholawat mahar sing ngajari Nabi Adam malaikat Jibril. Akhirnya diwastani sholawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala sallallahu alaihi. Sing dereng rapi diistiqomahkan maca sholawat mahar, insyaallah jodohnya dadi lancar. Sing wis rumah tangganan kok dereng dipun paringi putra maca sholawat mahar, insyaallah njur diparingi putra keturunan. Sing wis anake akeh tetep maca sholawat mahar supaya anake tambah soleh, kok tambah akeh ki piye? Wong anake wis akeh kok. Supaya anake tambah soleh. Allahumma. Mula mahar niku bisa modal dari keringatnya calon pengantin kakung atau bisa dibiayai oleh keluarga. Sing terpenting mahar niku salah satu syaratnya mahrul misli. Mahar niku sesuai pengadatan daerah pengantin wedok. Kayak contoh ya, kalau ngaji teng Kalimantan Selatan, di sana mahar itu rata-rata minimal 50 juta. Minimal. Karena apa? Di sana komoditasnya adalah juragan kelapa sawit, juragan minyak, juragan batu bara, juragan iler. Ya iler itu sembarang iler, iler manuk. Iler manuk walet paling murah niku sekilo 9 juta. Pernah paling awis sekilone niku 29 juta pas lagi rame ekspore teng Cina niku teng restoran satu menu yang bahan dasarnya adalah iler walet niku dibanderol 3 sampai 4 juta rupiah. Saking istimewane teng Cina iler walet, maka pernah sekilone 29 juta. Iler niku ya rasa takon ilere samang kaya wong Temanggung tenanan ya Bu ya, nyong karo samang. Ora usah takoni lere samang. Jangankan lere samang, aku karo lerku dhewe wegah aku.
Lating mriko teng Kalimantan jebule ternyata mahar itu rata-rata minimal 50 juta karena sesuai dengan pendapatannya. Kaya daerah mriki kopi, juragan-juragan kopi sing bos-bos kopi yo maringi mahar mung 1 yuta 2 yuta ya ora pantes. Mula memang mahar niku ana aturane namanya mahrul misli. Mahar itu sesuai pengadatan desone. Tapi mahrul misli niku tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Nek terlalu mahal, kuatire mengko ya dadi prawan tuwa kabeh. Kayak contoh ngene, iki anakku kuliah. Lebar kuliah yo langsung dadi bidan. Kini ora 100 juta ora tak lepas. Pokoknya bakulan sapi malah. Lah nek rata-rata 100 juta kuatose, akhirnya malah anake ra payu-payu. Enggak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Nek terlalu murah kaya contoh wingi teng Jawa Timur niku sempat viral, ada pengantin putri ikhlas hanya menerima mahar sebuah linggis. Napa Bu? Linggis. Ya sah-sah mawon. Mahar niku jangankan linggis, jangankan sandal jepit, cincin terbuat dari kawat niku sah maharnya. Tapi ono tapine, efek dari terlalu murah mahar biasanya rumah tanggane niku senenge gonjang-ganjing. Soalnya nopo jenenge wong wedok Pak, nek ono masalah cerita lawas mesti diodek meneh. Ki wong wedok apa meneh kok mahare mung linggis lho. Entek dina-dina sing lanang seneni karo sing wedok. Jangankan linggis mahare, wong wedok ditakoni ngene, "Bu, duit sing wingi apa ese?" Sing lanang jane takoni alon-alon ngono kuwi. Sing wedok lek jawab koyo knalpot bocor. Pak, kadar duit 50 takok-takokno. Sampai ngerti dhewe, Pak. Hari ini duit 50 wis ora payu. Bocah sekolah belum bayaran sepatu tas bodol-bodol barangan aku isin Pak Muslimatan Rifaian alis celak bedak kincun TKB sedagi ceng tak Rafiani melakukan iki kundangan kutangku si dising tok ral-ral weleng repot sampai terus ganti kok tak kondisi siapa ora nek jawab nanti pin sewidak rolas Pak. Apa meneh kok mahare linggis? Waduh. Kuwi jawabane wong lanang sing model Kang Sarmin ngono kuwi. Awet, ora masalah Pak. Awet lek nggone padudonan tiap dina. Mahare linggis akhire sing wedok saben isuk yo masak. Tapi lek masak niku ya lek nawani sak geleme dhewe isuk-isuk mesti karo menteng kelek. Sing wedok ngucap Pak. Mangan. Ora mangan. Apa boleh lah mahare linggis awet pancen awet lek padudonan soalnya niku mesti sing wedok ngucap samang ki dari bojone aku rasa kemaki kelingan sampean biyen lek rabi karo aku kan modal kolor-kolor tok sing lanang jawab kolor-kolor tok tapi kan ana linggise. Mula mahar niku ana sing diwastani mahrul misli. Mahar gede cilike disesuaikan karo kampung daerahnya. Pramila menapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkhitbah lamar Sayyidah Khadijah pakai mahar yang fantastis Pak, emas 200 gram untone 40. Mergo napa menglamar mengkhitbah wong wedok sing sugih niku 2/3 kota Mekah. Tapi setelah Sayyidah Khadijah dados garwane Kanjeng Nabi, sepinter-pintere waune Sayyidah Khadijah golek duit, Sayyidah Khadijah pirsa istri itu tidak untuk mencari nafkah tapi dinafkahi. Itu ngakal-ngakali. Maka aku sing baju biru aja, hahaha, emang enak. Mbak Kaji matur nuwun sudah jadi sponsor saya hari ini. Mbak Kaji sinten asmane? Dalam
Kaji Soleh apa Kaji Zianto? Zianto. Pak Kaji Zianto, alhamdulillah matur nuwun. Lek ngujeng niku ngece padha. Emang enak. Dados seorang tiang kakung wong lanang walaupun cilik ireng metekel ora masalah. Ning kehormatan dan kebanggaan seorang suami adalah mencari nafkah. Alhamdulillah ana sawer-sawer padha melu ngaji. Sesuk ning akhirat sawer niku wau kanggo seksi. Bayangke sawer bebelu ngaji. Berarti nek ana wong ora gelem ngaji kalah karo ala pinter jenengan niku. Mula wong lanang piyai kakung nyambut gawe sesuai dengan pengadaban. Ora usah mawi kudu dadi wong sugih. Ya sapa wong ora kepengin sugih, Bu? Apa mulai mriksani juragan-juragan kopi, wah umahe nganti tembus ngranggeh langit barangan niku pating crongok kabeh niki. Kulo niku dhuwur ora patut borongan, Masya Allah. Sapa wong ora kepengin sugih, tapi tak paringi pirsa, sugih itu bonus. Karena sugih niku mboten kewajiban. Tak ulang. Niki kula maringi semangat karo padha-padha wong dusun, wong kampung. Saestu Bu, jenengan dadi wong kampung kudu gedhe syukure. Sing ning kota wis kerja ning pabrik mau padha di PHK. Sing teng dusun wis rada lumayan nampa PK. Sing nampa mumpuni. Nah sing jawab ngono. Ya maaf. Saora-orane nyekel duit ning kene dusun namanya rajik iso dimasak niku. Rajike tiang dusun kan kena dimasak. Bisa rajik napa mboten? Rajik niku gapura. Gapura ngarep omah niku cara mriki napa nggih? What? Trise. Trise wong dusun sing kena dimasak mergo trise wong dusun niku godhong cendal, godhong telo, godhong cipang. Sing kena dimasak. Lah sining kutha ora bingung ora mumet luar biasa. Hari ini lapangan kerja Masya Allah sempit, persaingan ekonomi ketat. Ana dadi bakul kopi laris kabeh nandur kopi modele ngono kuwi. Pas lagi 2012 Temanggung ngepor hebat-hebate, bakone luar biasa. Ora tuku Avanza, minimal Innova, rata-rata Fortuner Pajeroan. Nah sekarang hari ini Bu, zaman akhir nih, nyambut gawe susah, sampai cuaca mawon tidak mendukung hari ini. Wingi Agustus September kudune ora ana udan, tapi kenapa malah Agustus September full udan? Kula niki dadi wong Temanggung pas pertama Agustus September tahun kapengker kula kaget, waduh luar biasa. Tapi bareng Agustus tahun niki ngapunten ingkang kathah kula kaget, Temanggung kok panas semromong. Niki sing diwastani cara mbah-mbah biyen nikilah ana udan salah mangsa. Iki diwastani zaman akhir. Sebabnya napa ya pola menungso. Urung wayahe udan kok udan. Urung wayahe rapi kok meteng sik. Loh niku udan salah mangsa niku. Urung rapi kok meteng sik. Niku udan salah mangsa. Kula pantes nih cuaca semromo, bukan kula sok suci niku mboten, Pak. Tentang Manggung nggih bulu niku nggih mara sepe kula kinal-kira Rama Kyai Usman Ridho. Iki cilik ireng mrongos niki mantu kiai ya. Kaji Jianto milu nyengir ya Allah. Dadi mantune kiai kok sombong jarene. Kula pertama kali teng Temanggung niku ya nembe pirsa ana wong nganjang barangan. Tak delok sambil saya meniteni dan menengeri. Jebule wong nganjang niku bayarane ya awis nika larang. Sak wengine nek pinten keranjang niku minimal 75 sak wengi. Aku lho nggih belajar nganjang barangan. Tak cicipi kabeh teng kula. Pas kula pertama kali dadi mantu teng Temanggung niku kula matur karo bojoku, Mas, mbok yo sekali-kali aku diajak jalan-jalan karo didulangi mbako.
telur gurung mah lewat panganan ora sehat sehat mun sewu melas bakule. Hari ini panganan sak warna-warnane daharan tapi kenapa kok malah penyakit warna-warna. Zaman biyen longko daharan tapi nyatane wong biyen sehat-sehat umure dawa-dawa. Soalnya zaman biyen makanannya itu real food bukan merek loh ya. Real food niku makanan yang dimakan dan sehat di badan, koyo godogan jipang, godogan ganyong, keluban, urap. Zaman biyen niku panganane sehat-sehat sehingga napa wong zaman biyen umure dawa-dawa, badane sehat-sehat. Maca Quran men ora nganggo kaca tingal kok. Mlaku semrintil biyen mung tapian, tau tapian enggak? Tapian ki cara kene apa ya? Bebetan jarik nika. Tapian sami. Biyen mung tapian niku ayu. Mergo wong biyen langsing-langsing. Sakniki sing lemu ya rasa tersinggung. Wong lemu niku tandane makmur Allahumma. Nah zaman biyen niku masyaallah mangan niku tesi terbatas, boro-boro mangan sego. Mangane sego tiwul, sego jagung, oyek, gaplek, intil, grontol. Tahu grontol enggak? Grontol niku jagung yang dikeringkan, dipepe, dijemur, kemudian bareng wis garing jur dikukus, diparutke kelapa, disaremi, diuyahi. Niku nek cara Cilacap diwastani grontol. Cara kene sami. Oh, padha nyebute grontol. Ah ya. Dalam lo karon yo beda. Karon niku saking sekul nasi ingkang nemplok tenggene panci di karon. Intip mane cara Cilacap diwastani si apa lali aku. Ora. Mosok goking barangan. Waduh tenanan. Gorengan kerak. Cara mereka intip apa ora timbilen sampean. Zaman biyen mangan sego niku jarang, jangankan mangan sego, mangan daging ayam kirane bani setahun sepisan kok. Zaman men mangan ayam yang ngenteni bapake balik kenduri kepungan selametan. Bapake balik kenduren kene anak lek nunggu ya Allah. Kula niki zaman niku lho. Saya ini disebut gen milenial karena saya kelahiran tahun 95. Jadi orang yang kelahiran tahun 90-an itu disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000 namanya gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya gen alpha. Yang jelas yang tahun sewidak kelahiran tahun 70 itu namanya gen purbakala, gen artefak. Nah kula niki milenial tapi kula nggih jaman ya wong kula anake wong ora duwe mangan daging ayam ngenteni bapake balik kenduren tak enteni ya Allah karo nyekel piring seng. Kemutan piring seng mboten jenengan cara mriki napa ngaranine sami piring seng anuturan warisane mbae sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Kula niki jamane mulai iso cerita karo jenengan ya Allah ngenteni bapake balik kenduren nyekel piring sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Bapake balik kenduren tak enteni ora mulai-mulai jebule sing diwaca Yasin Fadilah. Suwene ora patut durung tahlilane sak dawan-dawan bareng tekan ngomahe sih teklak-tekluk ngantuk wetenge ngeli pating klikik bareng ngono kuwi daging ayam jenenge ayam ingkung sak gluntung kok dibagi wong sak desa. Berarti setiap bandulan berkat kan mung sak suwir dibagi bocah 5 muka anak nomor 3 dari 5 bersaudara jadi bocah siji mung sak cuwil ora masalah lah sing penting aku nyicipi daging ayam kok segane mlebu cangkem ayame tolo lambe tul segone dikunyah ayame tolo lambe tul tautul segone entek ayame utuh tapi kan kigongi kuwi bareng tak pangan lawaran mung daging ayam ingkung tak pangan kanyal aku batin kok rantai entek jeblan bakaran plastike. Tapi kok kenapa mungkin badannya sehat-sehat umure dawa-dawa karena zaman sengin makan makanannya real food. Nah hari ini nek ora seblak ora enak kok. Ya kabeh memang kudu dimicini nek ora ana micine ya ora berasa.
Tapi maaf hari ini penyakit sak warna-warnane penyakit, berbagai macam varian penyakit niku sak warna-warnane. Mula niki pantes diastani zaman akhir. Mergo akeh wong akale do jungkir, mung hanya makan sesuap nasi, golek rezeki dadi kecampuran barang-barang sing syubhat, sing haram. Naudzubillahi min zaman maju. Akeh wong lakune kleru, mantune dalang bareng kok ya. Memang moro sepuhe kula adalah mubalik yang luar biasa. Kula nggih nderek-nderek ngalah barokah tabarukan, tapi nggih kula mboten ngilang-ilangno. Kula saged ora ketang blero-blero suarane ngene iki. Sing iso mulangi kula mbiyen niku bapake kula. Kali dalil-dalil fikih gurune kula Allah yarham almarhum Mbah Kiai Marzuki ingkang sak menika dipun lajengaken anggen kula ngaos kalian putra mantune guru kula malah saking Ngadirejo Temanggung. Alhamdulillah. Tapi ingkang marai kula materi pengajian niku bapake kula. Zaman kula alit kelas 3 SD niku kula latihan nembang pertama kali lagu Dandang Gula. 7 bulan kula belajar dandang gula rada dadi sak dandang-dandange tak plok kabeh aku. Mangkel aku karo bapakku engko latihan nembang kok nganti gebyak-gebyakno meja aku. Sampai bapakku ngucap ngene, "Bocah wedok ora iso nembang, kedolokan kanca kancamu ki puji-puji ning masjid suarane apik. Ki saumuranmu lho suarane do apik pinter nembang." Tak jawab, "Lah niku Jokowi saumurane bapak dadi presiden, Pak." Tak jawab ngono pancen ning aku mangkel aku pada-pada kok anake tangga. Bocah diomongi lambe setu manggali Semarang jarali bae. Wis ora tak padake karo anake tangga. Ke lho, Kakang Mbak Yumu suarane apik-apik do pinter nembang. Lah kowe kan turunanku. Aku diturun-turunke barang karo bapakku. Akhirnya tak jawab, "Bapak pernah matur jarene klopo sak tundung ra kembar kabeh. Sing klopo kiring, klopo darik, klopo kopir, klopo gabuk, klopo budek. Ya kowe klopo budeke kowe." Diomongi angel, wis ki rungokke, bapak nembang, bapakku langsung praktek, kula keniroke, bapakku ngucap ngene. Urip ing donya tan wani aja demahan numpuk panda elingo tembembu rine glendung jujur mama ya Kang Sarmin Rombah Cianto niki jujeron suarane kula niki sing nembe nomor 5 niki. Oh ya sing ora sataku nomor 1. Ya nomor 1 jarang saya keluarkan. Sekali saya keluarkan niku wah mung bojoku tok sing krungu. Suara apakah itu? Suara entut namanya. Jarang metu sing krungu mung bojone aku tok. Zaman maju akeh wong lakune do kleru, mula kula panyastaya zaman akhir ora usah muluk-muluk dadi apa. Cukup dadi wong selamat kuwi bejo. Sayyidah Khadijah wong wedok pinter golek duit, tapi setelah nikah kali Kanjeng Nabi seluruh hartanya dipasrahkan dumateng Kanjeng Nabi, bukan untuk foya-foya, bukan nun sewune basa kasar zaman seniki supaya mau kondo wong lanang ora modal, betul. Justru Sayyidah Khadijah memasrahkan 2/3 hartanya untuk Kanjeng Nabi kangge sangu syiar Islam, kangge dakwah. Bareng Sayyidah Khadijah dados garwane Kanjeng Nabi, Masya Allah. Setenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib dijelasaken Sayyidah Khadijah bareng badhe sedonya
baju sing diduweni mung sak tunggal-tunggale til. Tak ulang, hartanya niku tersisa baju setunggal-tunggale til, setunggal-tunggale aja gugupen tekan isar ben kok taltil baju setunggal-tunggale til niku mawon terdapat 73 bolongan tambalan. Dados bajune mung setunggal-tunggale til. Ya kok 78 tambalan bolongan niku. Panjenengan baju kan 7 lemari, Bu. Mau nek arep mangkat kondangan kok ngakune jare rambe klambi. Padahal delok-delok gawe seragam, muslimatan gawe seragam, yasinan gawe seragam, dibaan gawe seragam, acara sholawatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, arisan gawe seragam, kondangan gawe seragam, nanti ngerumpi digaweknya seragam. Nek delok wong wedok nyenengi pancen, ini wajah-wajah penuh aura skincare-nya kuat sekali. Delokan wong lanang ya lo kelewus kabeh ngono ku ya. Klambi siji bekawi 3.017. Mau klambi siji anu multifungsi, sing go kondangan, go hajatan, go RT-an, go Jumatan sampai wingi adol pitik nyang pasar. Klambine kuwi mawon mul gambare gambar obat semprot. Wong lanang cobi ya, kalau maaf kalau Kanjeng Nabi kok di kehidupan sekarang ini wah wis entek dikritisi karena wong wedok model-model TikTok. Lu maaf ya, di TikTok niku kadang rumah tangganan ya mesti ono sayae, Bu, apa melih jenenge wong wedok dino-dino nyambut gawe ngrewangi wong lanang sak piturute. Terkadang kita niki memang perlu pembantu ono rewang sak piturute. Tapi niki pernah dipun alami kali putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, yang ternyata Sayyidah Fatimah pun garwa kali Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ternyata konangan karo tanggane Sayyidah Fatimah niku saweg nutu. Tahu nutu enggak? Nyelepno tapi manual ngangge alu kali lumpang. Cara mriki napa? Sami nggih. Tapi Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi mboten nutu beras, mboten nutu pantun, sing ditutu niku gandum. Pas lagi ditutu niku ana tanggane nyedak kali ngucap ngene, "Ya Allah, ing atase sampean putrine Kanjeng Nabi kok blekusan ning pawon sampean. Mbok yakin njaluk karo bapakmu sekali-kali ana sing rewangi, apa sekali-kali lah healing lah ben kaya wong wedok-wedok sosialita kaya ning gone Mergosari kono sing gelange selengen. Ya Allah, juragan kopi alhamdulillah sekali-kali anggon-anggon ngono kuwi pernak-pernik ora ketang salamat-lamat ngene njaluk karo bojomu ngono kuwi. Tapi ternyata Sayyidah Fatimah rada pasah niku mandan karo dipikir, iya ya mosok aku kok dina-dina blekusan dening pawon, aku tak sowan karo bapakku. Akhire Sayyidah Fatimah sowan teng ngene dalem bapake ngene ku Kanjeng Nabi, "Pak, kula mboten badhe nyuwun emas, kula mboten badhe nyuwun gelang, tapi kok kula ngapunten nggih Pak, dina-dina nyambet gawe ngurusi rumah tangga kok jebule saya. Jebule dadi wong wedok niku capek. Nun sewu Pak, pareng napa mboten nggih nek kula niki ngingu rewang ngingu pembantu." Kelasnya Kanjeng Nabi yang mesti langsung dituruti. Tapi ternyata Kanjeng Nabi ngendikan ngeten, "Nduk, ben lek kerja ngurusi omah sampeyan karo Sayyidina Ali karo anak mantuku, sampeyan lek nyambet gawe bene omahe kepenak, kerjane enteng, lebar salat maca tasbih ping 33, maca hamdalah ping 33, maca takbir ping 33. Ben nyambet gawene kepenak, omahe diberkahi sugih berkah, amangka husnul ina wa taharul fana yurisani ghina." Nek kepingin cepet sugih, husnul ima, bebersih wadas tadine, wadah bekakas ki apa ya cara kene ya? Ya wadah niku kaya gerabah nek cara Cilacap, cara mriki napa? Bekakas. Bekakas. Bapak-bapak nggih pirsa ngertos bekakas? Nggih.
ngertos sing pundi? Wong lanang sik niki lek jelaske kudu mendetail. Huslul ina niku bersih-bersih wadah kaya habis makan piringnya langsung dicuci ngono. Nek cara nggen kula niku ngumbahi gerabah ngono kuwi. Dadi wong cepet suki ngendikane Kanjeng Nabi huslul ina, seneng bersih-bersih gerabah. Ditambahi mali wa toharul fana, lan seneng bebersih serambi teras rumah. Niku yurisani ghina, menyebabkan sugih. Niki nek dipikir-pikir ya, kalau teng jaman saniki ora nyambung. Lho sugih kok syaratnya kudu ngumbah-umbah bekakas gerabah karo nyaponi omah. Ini nek dikritisi karo wanita TikTok. Wah, ini namanya ora dadi ki mertua sing sak penake dhewek ngene iki. Modele ngono kuwi. Hari ini ndak damel konten kan seperti itu. Isine rumah tangganan nyambut gawe sak piturute. Padahal dari sini Kanjeng Nabi niku tidak mengistimewakan, mengkhususkan bahwa husnul ina wa toharul fana, bebersih gerabah karo nyapone teras omah khusus kanggo wong wedok. Ing masyarakat Jawa kan kualik, dikirane bebersih rumah, rapi-rapi rumah niku namung gawane wong wedok. Karena selama ini sing nyapu omah ibuke. Betul Bu? Sing umbah-umbah yo istri, sing masak yo istri, ngrumat anak istri, sing meteng istri, sing lairno, sing nyusoni bayine mertua. Ora kesele luar biasa ki. Cobanen bapake sekali-kali dadi wong wedok ki nembe asa-asa ngombe gerabah. Ono kok wong lanang ngucap ngene, "Lah mung nyapu ki kecil enteng, mung ngombahi gerabah ki enteng." Oh, jenenge wong wedok. Nun sayune Pak, kenapa kok wong wedok kudu dimulyake? Jenenge haid, menstruasi, datang bulan, sakitnya luar biasa Pak. Kuwi nembe eme. Kini nembe haidnya undure datang bulane durung metenge Pak. Jenenge meteng kok 9 wulan 10 dina. Sakitnya luar biasa pas babaran taruhane nyawa gogore bengkek wetenge munyer rasane ki kaya otot ki putus kabeh. Pernah ngicipi aku. Pernah ngrasake niku babaran jenenge meteng. Kok kenang apa? Nyatane ping 7 ya meteng meneh wong wedok. Iya wong lanang ki karep nolak ya malah dosa nggih Bu nggih. Apa malah wong dosa ana boyo ora ana hiburan apa-apa balangi sempak kok meteng wong kene. Sempak ono linggis sik. Mula jenenge wong lanang diparingi pirsa karo Kanjeng Nabi sing kepingin sugih mestine ya ora mung wedok tok. Tapi kenapa sing rikat-rikat bersih-bersih omah diidentikan wong wedok? Padahal husnul ina wa taril fana yurisani hina niku kabeh kanggo sing kepingin sugih dadi sing seneng beres-beres rumah, seneng ngumbahi gerabah. Kuwi resepe wong sugih. Lah sing kepingin sugih ora mung wong wedok, wong lanang ya mestine kepingin sugih. Nek ana wong wedok keropotan, minimal wong lanang pengertian. Ibu nggih. Ketika kok wong lanang wis sayang dina-dina ning alas, wong wedok ya kudu memaklumi. Berarti wong lanang lek nyenengke wong wedok ora kudu bapake melu maring dapur. Sekali-kali wong wedok disenengke wis kesel blakusan ning pawon, diajak maring salon. Ora diajak maring salon ya digawa maring toko mas. Digawa yang endi Bu? Toko mas. Bapak ngucap ngene, kuwi Mak milih arep suweng apa anting-anting, arep cincin apa gelang utawa kalung ora ketansah lamat-lamat, milih ngono. Biyunge bocah, elah seneng banget diundang biyunge bocah, lebih romantis ketimbang diundang ayang embeb. Nek biyunge bocah berarti wis sukses tenanan. Mula Sayyidah Khadijah setelah menikah seluruh hartanya dipasrahkan karo Kanjeng Nabi, tersisa baju tinggal setunggal-tunggale til mon pira mau 78 tambalan bolongan.
setelah badhe sedo niku Sayyidah Khadijah rada meriangi rada nemen. Sayyidah Khadijah niku salah satu perempuan istimewa karena ternyata 5 kain kafan dari sorga untuk makhluk teng alam dunya niku salah satunya Sayyidah Khadijah. Karena Sayyidah Khadijah ketika badhe sedo niku ngucap pilih, kalau saya meninggal dunia maka tolong suami saya tetap harus berdakwah. Umpamane pas dakwah nyebrang laut kok ora nono perahu, nyebrang kali wis ora nono kayu kanggo jembatani, maka dudahan kuburane kula jadikan tulang belulang saya kangge nyebrang bojoku kanggo syiar Islam. Sayyidah Khadijah sing akhire malaikat Jibril midanget diutus karo Allah ken mundut kain kafan saking swarga untuk bungkus jasadnya Sayyidah Khadijah. Saking istimewanya pramila dari cerita hari ini saya maringi semangat karo ibu-ibu rumah tangga nyambut gawe lagi susah luar biasa. Kita teng dusun kudu gede syukure dengan cara kita memanfaatkan apa yang jadi iso dadi sumber ekonomi dengan cara sabar sakwetawis, istri podo pinter, wong lanang tetap cemakel nyambut gawe dengan tidak meninggalkan sholat. Insyaallah rezekine berkah dunya akhirat. Allahumma. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam 9. Oh, jamku karo jam sameng beda ya. Beda. Kula wau minggah jam 09.07 menit, saiki wis jam kuajek malah. Oh, kuwi pinter jenengan. Pinter ngapusi. Kula panci wau matur kali panitia kali bulura. Panitia bulura kula minggah selesai jadwal. Nggih Mbak mumpuni niki acarane nggih pun mulai gasik Pak Lurah nggih rawuh radi awal sehingga niki mangke Mbak mumpuni saged naik jam 9 sesuai schedule. Sakjane kula menawi ngaos niku biyen pernah Pak ngaji niku sampai jam 1 malam. Minggah ngaji niku diunggahke jam 12:04. Goro-garane niku ngapunten wonten rebanan pelantikan GP Ansor sholawatan ra rampung-rampung sing sholawatan Habib. Wah, kula niku pun mboten mantun sing akhire kula tapi nyobi niku jajal arep kepripun panitiane apa ya penak apa orane karo aku ki dianggap menungso wong apa ora ngono kuwi. Wong aku teko gasik wong saya di rundown acara niku dinaikkan jam 9 malam. Nyatane sampai jam 12:15 niku dereng tunggahke kula. Sing akhire panci kula sabar mawon, jamaah ya tetep wonten senajan beberapa pun wonten sing kondur, radi kecewa kali panitiane. Lebih-lebih pernah kula tenggene daerah Pantura. Kula dugi jam 8:30 malam acarane sunatan, dijanjeni naik jam 09.00. Lah kula wis dugi 8:30 kok esi sholawatan karo nyalain flash HP niku lho Pak. Kaya konser niku. Tak jorke mawon, tapi kula matur karo panitia niku saya panitia, saya datang gasik 8:30 sesuai jam dan kula dijanjeni naik jam 09.00. Lah niki wis jam 09.00 kok urung mulai. Esi sholawatan mawon. Bukan kula mboten ramen sholawatan, tapi tahu waktu sholawatan wis kawit tau bar isya. Nggih Mbak mumpuni niki kantun nunggu Habibe niki insyaallah mangke 11:30 ya wis tak tunggu setengah jam meneh. Setengah jam liwat wis nanti jam 10:04 urung dimulai Bu. Akhirnya jam 10 tak enteni tetep dereng dimulai acarane. Akhirnya kula maksa niki acarane ndang-ndang enggal dimulai. Akhirnya jam 10:04 nembe diunggahke. Sing akhirnya kula panci matur karo jamaah, kula ceramah wis ora ana niatan ceramah kula niki. Niate kula mung kondangan. Akhirnya tak kondangani. Kula namung mboten ceramah, kula namung kula nyuwun ngapunten ndongake pengantin sunat, langsung mandap tak amplopi soibul hajat, amplope ra terima. Bisare mboten tak tampa aku ngaji ora. Mboten tak tampa malah soibul hajat tak amplopi teng kula, banser tak amplopi barangan sekalian. Kula nek wis kadung mangkel wis ngenteni sak lawas-lawas kok. Ora munggah-munggah. Tapi niki luar biasa, ingatase piyai dusun ngapunten nggih, kula mboten membanding-bandingkan antara wong kutha karo wong desa. Lah piyai dusun malah manut-manut niki. Jam 09.00 tet mulai malah disiplin ketimbang tiang kotane. Niki mergo sari luar biasa, tepuk tangan sik.
ngajine gasik kan enak Bu, nggih mboten? Jenengan mbok ngajar pirang jam mesti fokus ngene ngaji. Remen binyak kaya kula nggih fresh kula. Soale napa nunggune rapati dangu. Tapi mungkin monggo saged nggih pelajaran setiap acara kegiatan. Sakniki menawi ngaji kok terlalu berlama-lama, ngaji niku ora nyandak niku. Lah niku mending sing cendhek mlebu kabeh apa dawa tapi mlebu separo. Loh. Iki jeneng guyu-guyu apa? Tak ulang. Cindek mlebu kabeh apa dawa mlebu separo? Niki lagi cerita ngaji durasine Kang Sarmi ya Allah ki. Kan mending cendek mlebu kabeh. Apa? Oh dawa mlebu kabeh. Ngajine mula kayak napa kula mulai ngaji rata-rata ting pundi mawon kula nyuwune gasik ya bukan apa-apa. Biyen pas kula tesi dereng nikah, tenaga full Pak. Senajan saniki wis nikah ya alhamdulillah murbote si kenceng lah ngono ya. Tapi ngapunten Pak, setelah kula sakit rada nemen 2021 niku kula pancen matur karo panitia pokoke nek ana panitia rewel-rewel wedugine gasik kok diunggahke terlalu malam atau kesiangan. Kula akhirnya mending kula pamit mawon. Kula matur ngaten panci supaya napa disiplin kabeh. Nek ngaji ngeten iki kan semangat. Jamaah tesi fresh karena mula zaman biyen kan ada jam belajar mulai jam berapa itu jam 7 malam sampai jam 9. Ini kan ono tulisan ngono kuwi jam belajar dari jam 2 berapa itu? 19.00 sampai 21.00 niku adalah di mana otak niku lagi sehat-sehat. Niki luar biasa mergosari tepuk tangan dulu kangge panitiane matur nuwun. Saged nggih percontohan kula ngaji nggih nderek tingah. Inilah kami mergosari, mudah-mudahan dengan peringatan Maulid Nabi ini kita semua ingkang rawuh wonten mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun kesesat sengkarumin akan saya kembalikan kepada Muqassimul Awqat tambah acara pun mahalul qiyam. Dereng kula suwun ngapunten samangke doa saking Rama Ki Mudhofir mangke njur mahalul qiyam sumangga utawi mahalul qiyam rumiyin kana ngapunten kula dereng wonten mimpin doa dipeksa-peksa kados napa kula tesih sadherma santri dereng wonten mimpin doa sumangga samangke doa dipun imami kalian Rama Kiai sumangga saking kawula ingkang kaping sepisan matur nuwun panitia sampun nimbali dalem dari sowan silaturahim kali warga Mergosari. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami saat dibareda mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodari kali sandi kala menapa saged kepanggi malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usik wa nafsu bitaqwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.